Aku adalah
bakal tak linterake murid saklon madekan kau tawa Udayana dibalik dari kenara kira-kira nek winda iki patute diwenehke sapa Nyai Jenara? Menawa sampeyan kula nggih. Oke, saya ini pun sampun sampaian pun trik ditata kami kula tapi tenang ya kalau jari pun trik ditata apa bedane apa Nyai Kenarang pada kalkalan Udayana Berkomandan Atra iki murid sing sanggit anggap ing sasmita. Leres guru. Saya karo menawi Udayana niku menit lemah kemek basan tidak peyek kok boten susah. Nari gitu, nari kok. Pada Atra. Ini aku percaya. Oke, murid sing mati karo leres kok. Yo mati karo bojone. Sabar. Ora mati pun. Mesti mati. Nek panjen kudu kowe sing menang nampa. Coba Sepako bakal dak paringake. Terus ngaten nggih, kula siapa majet Tantra. Mari dawuh. Panono iki. Nggih, badhe kula tapi. Malah ingin ngambil Udayana. Anak kudu gaduane Udayana. Udayana pancen ora kanyono-nyono nek pindho kuwi wis tumiba sinaoni ya le kowe kapan kang sepi ya tak